Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iran babat alas mentahok dumawa perangan pemanahan gugat. Dalang sarta pendapuk katindakan Raka Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto, pangebrak katindakan Bapak Suhardi, wondene Pranoto Pakliran dipun tindakan Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Dimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrenggo Busono dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungguling Kyai Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakan Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Desa Laweyan. Pemanahan ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto, Nyai Merpati katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati, Penjawi kaparagani Dimas Abdul Sutopo, wondene Juru Mertani katindakan Bapak Begek Ari Warsito. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Pajang. Sultan Hadiwijaya dipun paragani Raka Mas Andi Prastyo.
Patih Pramancanegara katindahaken Dimas Bagus Suyanto. Pangeran Wirabumi kaparagane Dimas Beguk Wiyanto. Pangeran Benowo katindahaken Dimas Eko Pranoto. Danang Sutawijaya dipun paragane Dimas Abi Rojali. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Wiratma katindahaken Dimas Bagong Sutrisno. Wiratmaka kaparagane Dimas Kipli Santoso. Inandi katindahaken Dimas Tata Wulandari. Wontene para bebau karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing dukuh kembang lampir. Ki Ageng Giring ing dalu menika katindahaken Raka Mas Judek Prakoso. Nyai Giring katindahaken Dimas Menik Widyawati. Ratu Kidul dipun paragani Dimas Diah Maharani. Semangkin katindahaken Dimas Uut Sutriana. Wondene juru kunci Mbayat katindahaken Bapak Ambeh Wahono. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggala. Cak Sendor Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
Mulane aku ora kepengin kowe ngerti apa sing tak pikirake. Mung cukup aku dhewe wae sing mikir. Mangkir miyen. Panjenengan iku bojo kula. Ayen to panjenengan lagi susah lagi sedih. Kok kula ra entuk melu mikir niku pripun? Sinten ngerti mengke kula melu-melu. Kandhane panjenengan kampung ngantos menggalih ingkang nemen-nemen. Mergo iki mau kabeh tanggung jawabku. Dudu tanggung jawabmu. Menika leres Kakang. Yen kowe melu mikirake perkara iki, mengko malah nggonmu ngulawentah bocah-bocah malah sansaya tledor. Kakang, niku kleru. Malah yen to panjenengan ki anane mung meneng lan meneng, kula mboten diwenehi ngerti. Niku malah kula bingung. Senajan kaya napa panjenengan ki bojone kula. Yen to panjenengan susah kula ugi melu susah. Yen panjenengan bingung kula ugi ngrasake bingung Kakang. Monggo. Napa to sing dipenggalih panjenengan walaka ki mawon Kakang? Ngono ya. Sing tak pikir pirang-pirang dina iki. Iki mung perkara ganjaran kang wis nate didhawuhake dene Kanjeng Sultan Hadiwijaya nalika semana. Sapa wae kang bisa nentremake Kasultanan Pajang ganjarane loro. Siji bumi pati, loro bumi alas mentaok. Mongko kabar sing tak krungu, bumi pati wis kaganjarake dening adimu Penjawi. Ning nganti dina iki aku durung nate katimbalan sowan. Dipasrahi ganjaran arupa bumi alas mentaok. Nah, mula kanthi kuwi saben-saben ana ing Kasultanan Pajang nganakake paseban agung. Sengaja aku ora sowan. Aku arep njajaki kawicaksanane Sultan Hadiwijaya nalika paring dawuh, paring ganjaran iki isih kemutan apa ora? Oh, babakan ganjaran menika to Kakang. Kakang pemanan. Kepiye? Mereka babakan ganjaran menika mbok ibu. Ampun kesanget tenang kenipun menggalih. Menapa Kakang? Jalaran ganjaran menika pinangka rezeki. Mereka rezekinipun kok dereng dawah dumateng panjenengan. Kula kinten ganjaran kala mboten saged panjenengan tampi. Lan malih Kanjeng Sultan kok kathah pakaryan ingkang kedah ditindakake. Mbok menawi kemawon Kanjeng Sultan kala nembe supe. Ya muga-muga wae kaya ngono. Mula sadurunge aku entuk timbalan bakal kaparingan ganjaran, aku wegah sowan ana ing Kasultanan Pajang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa to? Kakang kemana? Penjawi. Gandeng iki ana di Penjawi. Yo aku tak godhog-godhog gedang dhisik mosok banyu putih. Ya kono. Pun boten sarep. Ora apa-apa. Kae bedol telo sak wit Oh, digodhog sisan. Ampun iya Kakang. ya Kakang, sik ya Kakang. Ya. Sik ya Di. Iya, Mbak. Di Penjawi. Kakang kemana? Kok ora weneh kabar karo wong tuwa yen arep teko ana ing laweyan. Iki mau
ngelengake apa pancen sengaja mampir. Nggih, ngeten Kakang. Ngantos kula kampir wonten ing lawean sampeyan ing kesupen napa. Lho yo enjing-enjing dikira wancine Sarasea. Wonten ing Kasultanan Pajang. Kula nika kampir lho. Sareng kula kampir lebet wonten ing rompok panjenengan. Sajakipun Kakang Pemanahan niku pasuryanipun katon peteng. Boten kados adat sabene. Katon suwung janipun sing dipun galih napa. Pancen mentas wae aku rerasan karo Mbak Yumu. Perkara nggonku ora sowan ana ing Kasultanan Pajang. Nggih. Sampun nggih. Nggih. Monggo sareng. Matur suwun diwas ngelak niku wau. Ya mung perkara ganjaran kang wis nate dijanjekake dening ngersa dalem. Bumi Pati kang wis diganjarake marang Siadi Penjawi. Nggih. Angka loro bumi alas Mentaok. Nganti saiki aku durung nampa dawuh kapasrahan ganjaran alas Mentaok. Lho, yen aku saben-saben sowan ning Kasultanan Pajang mengko dinakwa aku ngarep-arep ganjaran ing kamangka aku ora nate nyuwun ngersa dalem dhewe kang paring dawuh nalika semana kowe uga nyekseni. Pancen bener saksane kok. Lah mula kuwi Dadi perkarane nganti suntrut pasuryanipun Kakang Pemanahan mung perkara ganjaran. Ngono ae kok dipikir. Ora usah dadak dipikir. Nganti sampean iki lam-lamen kamangka nek wong lam-lamen iki wong ngalamuni kembange wong loro. Loro niku kembange pati. Mung perkara mikir ganjaran. Perkarane rak sepele to, Kang. Umpama sampean meri kalih kula, mergo kula wis entuk bumi pati. iya Alas Mentaok dereng kaparingake dhateng Kakang Pemanahan. Lho dipun suwun rak sampun to umpamipun entuk ganjaran. Penjawi Nggih. ora jeneng aku iki meri karo kowe iki ora. Nggih. Nanging aku mung butuhake kawicaksanane Sultan Hadiwijaya ana ing Pajang. Yen mung trimo njaluk lan njaluk. Tenane yen aku mentala bisa, nanging aku ora mentala, dudu watakku. Yen aku kudu njaluk ganjaran kang wis nate dijanjekake. Nggih. Kudune Hadiwijaya ngrumangsani. Wis nate janji arep peparing. Nanging kene apa? Nganti dina iki durung diparingake alas Mentaok ana ing tanganku. Saniki kula tak takek. Sing mergawe niku sinten? Pak sampean to? Lha aku Ibarat wong mergawe macul. Macul rampung. Iku sampean pas lan trep kalamun to njaluk ganjaran. Kok ndadak sampean niku pengen ngenteni diparingi niku pripun? ngono ya kena. Nggih. Nanging supaya Hadiwijaya iki bisa mikirake wong cilik kanthi cara kaya ngene. Aku bisa ndumuk Hadiwijaya pancen dhewekne ora patut ngayomi kabeh kawulan. Kok sampean ngono. Mbok menawi niku jeneng panguwasa. Wong adi karebet Yayi Sultan Hadiwijaya iki wis dadi panguwasa tunggal ning Kasultanan Pajang. Mbok menawi niku mboten menggalihaken dhateng panjenengan Sarasan. Mikirake dhateng kawulanipun. Nanging yen aku sesuk kon sowan ana ing Kasultanan Pajang, aku gak Dadi mboten ngalap ganjaran. ganjaran yen diparingke tak tampa. Yen ora diparingke, aku wegah njaluk. Saestu niku. Iya. Kula tak pengen mundhut pirsa panjenengan. Heeh.
umpami panjenengan dipun paringi ganjaran alas mentau kaparingaken dhateng panjenengan. Kira-kira panjenengan purun apa mboten? Ya tak tampa. Sampeyan tampa? Iya. Menawi ngaten panjenengan niku munafik. Coba baleni pisan meneh. Kula pengin takon kalih sampeyan. Menawi to Yayi Sultan Hadiwijaya peparing ganjaran wujudipun alas mentau kaparingaken dhateng Kakang Pemanan, kira-kira sampean tampa napa mboten? Tampa. Sampean tampa? Ya. Menawi ngaten panjenengan iku munafik, Kakang. Mana? Penjawi. Babar pisan panjenengan mboten ngajeni kalih kula. Kowe sing ora bisa ngajeni wong tuwa. Kula niku sabelo kalih sampean lho, kene apa kula panjenengan silati ngaten iki? Tembungmu kang pungkasan kowe ndumuk aku wong kang munafik. Aku tuh minta apa? Aku salah apa? Karo negara Kasultan Pajang apa meneh Sultan Hadiwijaya. Sampean niku mboten salah. Nganti kula menika mastani panjenengan niku munafik. Ajeng sampean kersa nampa ganjaran boten purun. Menawi ngaten lak panjenengan niku munafik menawi to kersa nampa ganjaran. Yen ganjaran diwenehke tak tampa nanging yen ora aku wegah ngemis ganjaran ana ing ngersane Hadiwijaya. Pun sae ngeten. Piye? Kula mboten saged ngajeni dhateng panjenengan. Jur karepku piye? Lho kula wani. Lho mergo sampean wani karo wong arep jajal. Contoh. Sing padha sareh dimen dikola. Adi lan sira adi teman. Dipun Yo jeneng wis padha tuwa-tuwa kok. Padha tak sirah arep bebintan. Lho yen nganti dingeteni bocah cilik-cilik kok ora bakal dibebuju. Sing kebangetan nggih Kakang. Lho jane iki ana perkara apa yen pancen ana perkara, mbok yo ayo padha dirembuk sing nganti becik. Ora kaya ngono kuwi cak-cakane. Ten monggo katuran aja. niku penjawi sing salah. Gini, lungguh, dhisik. Yane apa perkarane aku pengen ngerti. Lho kula niki wong tuwa kok diwestani munafik. Sing aranane munafik Niku penjawi. bener penjara. Nggih Kakang Ju. Ngono kuwi ya kowe iki lupa. Lho kula niku sedulur. Nalika kula mlebet wonten ing rompokipun Kakang Penjawi, Kakang Pemanan. Lho Kakang Pemanan niku katon suntrut pasuryane. Kados menggaliaken perkawis. Sareng kula takoni piyambakipun menggalihipun perkawis ganjaran. Terus Sareng ganjaran niku mboten pikantuk. Kakang Pemanan kula elingke ayo Kakang nyuwun anane ganjaran mergo niku sampun pas lan klep mergo gawe niku mun dilakoni. ya. Neng Kakang Pemanan mboten purun. Oh sareng ngaten kula welehke. Umpami panjenengan niku nampa ganjaran saking pikantuk ganjaran saking Yayi Sultan Hadiwijaya dos pundi panjenengan nampi. Ya tak tampa di yen ngono munafik ngoten. Lho sareng kula muni munafik. Lho kula kok digebyur ngeten. Asemane. Wong tuwa kok malah nggih contoh. Nggih ngeten iki wae wancane kok. Ning kowe iki luput. Lah lupute nggih putih. Ayo mergo kowe ngarani sedulurmu tuwa. Si Pemanan ki sawijine wong kang munafik. Mongko jeneng munafik kuwi elek-eleke menungso. Kaya ngono kuwi ora kena. Lan sira Si Pemanan. Sipun, Kakang. Sira ki ya kebangetan. Tak karo ngrasake gejal. Dipun ragu. Iki suluan unduh dhewe kok. Mateng wit mburi omah. Kantem mangan. Oh, panjenengan ngarani kula kebangetan kula manggon pundi? Ayo didayoi sedulurmu nom. Sampeyan kandhani. Kok nganti tegel-tegele sira ki kok nganti Nah, nyiram banyu karo si Penjawi.
Iya, anjen. Lah sinten tiyane iki mboten kok gelatine. Lho kula niki wong tuwa kok diarani munafik. Ayo kabeh ki Sampeyan ngandani. yen aku sing ngarani pancen kabeh ki ya padha lupute. Penjawi ya ngono. Ngelokne sedulur tuwa munafik. Cobi mang penggalih. Ayo. Dawuh dalem nalika semanten. Hmm. Sing bisa nentremke kasulan pajan Kaganjar, Bumi Iya. Pati, Nah, alas mengko. kiriyen. Niku bareng-bareng kula kalih penjawi. Bener. Lho, menehi ganjaran mawon kok mboten bareng penjawi Kaganjar kula mboten. Ngeten ira mili. Tanya dulu. Ayo ngene iki pemanah. Ayo mbok menawa jeneng sultan kuwi kang diayahi ki akeh banget. Mbok menawa ana lolalining sultan sing kudune ayo sira iki kudu sowan ning Kasultanan Padang nyuwun ganjaran ana ngersaning Sultan Hadiwijaya. Ya, ra ngoten. Iki durung tak pangan kok. Terus Ya sampean kesuwen ngocehi tidang kok padon ngono kok. Kula umpami sowan. Sepisan kula isin merga empun bola bali kula sowan ganjaran dereng diparingke. Keng angka kalih kula pun gelo. Kula sing gelo galari gelo merga kados-kados Hadiwijaya sengaja mboten maringi ganjaran dhateng kula. Mongko nalika semanten sampeyan uga nyekseni. mongko nalika semono sing muku sayembara nalika balilane Harya Penangsang iki ora liya mung pemanahan kelawan si penjawi. Nggih. Nyatane bisa mateni Harya Penangsang. Ah, mula menika Ganjaran Bumi Pati iki wis diparingke kelawan penjawi. Mung kali bumi ing alas mencaok beres. nganti saiki durung diparingke kelawan pemanah. Ngaten nggih. Sing prayoga ngene. Ayo to. Gelemo sira sowan ana ing Kasultanan Padang. Mengko yen perlu aku bakal aweh sabiyantu kelawan sira. Matur ana ngersaning Sultan Hadiwijaya. Karep kula nggih ngoten wae. Oh, iya, Kula ngono. jasa sowan bebarengan. Lho nggih kula jumurung kersanipun enggal entuk ganjaran. Nah iki lho. Ulunmu penjawi uga saguh dheweke bakal sabiyantu ngelingake kelawan Sultan Hadiwijaya. Nah, Kejaba nak anten sampeyan. Merga sampeyan wong tuwa sing nyekseni nalika semana wonten ing sayembara. Iya iya. Kula gelem nanging sampeyan kudu gelem nderek sowan. Ya, mengko aku bakal melu sowan ning Kasultanan Padang. Nggih. menawi ngaten Kakang, kepareng kula badhe ngisi lampah. Kaya ngono. Nggih. Ya. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo tak susul ana pendopo kasultanan. Hati-hati Ki. Aku tak ugo. Oh, Kalau ngaten. saiki Kakang. pendopo Kasultanan Monggo Padang. nderekake. Ora kentang ampun rasaku. Ane aku legah. Nyawang Hadiwijaya wis pegah. Nanging merga saka egoe Kakang Jumurtan aku tak jaluk pamit. Ngaten Ki. Mugi kelampahan menapa ingkang panjenengan kesaan. Ya. Sing hati-hati nyang omah. Oh ngaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
danang Wirabumi Benawa lan dika Kakang Patih Haryo Pramonco. Nun kula Kanjeng Sultan. Monggo sami dedonga ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Kasultanan Pajang kaparingan hayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Kakang Patih Pramonco. Nun Kula badhe nyuwun pirsa. Kenging menapa Kakang Pemanahan saha Kakang Penjawi mboten sowan Kakang Pramonco. kepareng matur Kanjeng Sultan. Sak sampunipun kula nampi dawuhipun Kanjeng Sultan kang supados lanjutaken abdi pemanahan wonten ing lawyah. Sedaya menika sampun kula estukaken. Ngantos abdi pemanahan boten saged sowan wonten ing Pajang, abdi pemanahan menika nembe kemawon sakit. Kakang Pemanahan gerak. Nanging nyuwun sewu. Nalika panjenengan wonten ing laweyan pinanggih dumateng Kakang Pemanahan. Anggenipun ngacarani menika kanthi lelenggahan menapa kanthi leyeh-leyeh. Anggenipun ngacarani abdi pemanahan menika kanthi leyeh. Kanthi leyeh-leyeh. Menawi kados ngaten ateges Kakang Pemanahan gerak. Danang Wirabumi Benawa. Ayo bareng-bareng nderekake Rama tumuju ana ing lawehan. Sumangga kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Sehat to? Alhamdulillah. Rak boten gerak. Sih wonten sing lara. Napa? Ati. Ati kok lara niku. Jenenge wong kuwi ati. Nggih. Kakang Patih Pramonco. Nun inggih. Menawi ngaten ndika goroh janaran. Nalika Kakang Patih Pramonco unjuk atur. Bilih Kakang Pemanahan gerak. Ning nyatanipun Kepareng matur. cekap. Menawi ngaten kula saged mastani dumateng ndika. Jebul gendusak engko. Kakang Penjawi, Dawuh dalem. kenging menapa anggenipun sowan wonten ing Pajang Randan? Pangapuntenipun Yayi Sultan. Ngantos kula randhat sowan ngersa panjenengan awit kula kampir wonten ing lawehan. Badhe nderekaken dhateng Kakang Pemanahan. Kaya bocah wingi sore wae. Sowan dadak diderekake. Estunipun wonten menapa? Kakang Pemanahan. Nggih. Ing mriki kula badhe matur Nggih, monggo. napa sebabe kula wegah sowan wonten ing Pendopo Kasultanan Pajang. Nggih. Jalaran kula ngrumangsani wong cilik umpami kula asring sowan wonten pendopo dinakwa kula ngarep-arep ganjaran sing pun nate panjenengan janjekaken. Bumi pati pun panjenengan ganjaraken dhateng adi kula Penjawi Ewa Semono
alas mentauk ngantos dinten menika dereng wonten kabare. Oh perkawisipun menika. Nggih. Menawi ngaten perkawisipun sampun cetha. Bilih Kakang Pemanahan mboten sowan wonten ing Kasultanan Pajang Gelo. Jalaran bumi pati sampun kula paringaken dumateng Kakang Penjawi. Parandene alas mentauk dereng kula paringaken dumateng Kakang Pemanahan. Menika perkawisipun. Genahe kados ngaten. Jalaran ingkang pareng dawuh salah setunggalipun pangarsa negara. Kejawi menawi kawula lumrah ingkang gadah janji. Ngaten nggih. Kakang Pemanahan pripun? Napa sebabipun ngantos alas mentauk dereng keparingaken dumateng Kakang Pemanahan. Subimang penggalih alas mentauk menika wiyang tebanipun menawi ndika badhe mbabat wontenipun alas mentauk mbetahaken prabeyoten boten setitik. Kanjeng Sultan nggih. Perkawis menika menawi manut pemanggih kula dumawa wingking ingkang kula betahaken dawuhipun Kanjeng Sultan ingkang rumentah dhateng kula Pemanahan. Nyata-nyata alas mentauk dipun pasrahaken dhateng kula. Ajeng kula babat, ajeng boten niki pun dadi hak kula merga panjenengan sampun pasrah dhateng kula. Menawi boten wonten dawuh kula niki wong cilik, pundi kula wani kalian pangarsa negara. Mongko panjenengan nalika semanten ingkang paring dawuh. Menawi kula sowan, kula salah, mboten sowan, kula luput. Oh nggih. Menawi kados ngaten Kakang Pemanahan ageng nggih nyatipun kepengin andhar BI alas mentauk. Awit kula ngrumangsani kula ingkang lelabuh negaring Kasultanan Pajang kalian adi kula Penjawi Nggih. ewa semanten panjenengan mboten ngrumangsani dipun biyantu monggo. Nggih. Nggih. Sak menika katuran priksa. Menawi panjenengan mboten kersa sabar. Nanging kalamun Kakang Pemanahan saged sabar, alas mentauk tetep badhe kula paringaken dumateng dika. Nanging wedal sak menika alas mentauk kula cukengi. Menawi dinten menika dipun cukengi mboten dados menapa. Menawi kula kedah sabar kula ngantos pinten warsa Kula mboten janji. Menawi sampun titiwancinipun tebat kula paringaken. menawi mboten wonten wates ateges panjenengan mboten badhe ngwalaken alas mentauk. Kepareng semulatur Yayi Sultan. Kakang Penjawi kados punika. Ing mriki menawi dipun keparengaken kula badhe nderek rerembakan. Oh, monggo. Boten perkawis ganjaran nanging nalikaning kula minggah wonten ing pendhapi Kasultanan Pajang. Nggih. Kula menika mangertosi dening Kakang Pramanca Adiwila dalah Uragil
Kula menika kok kemutan. Kemutan dateng adi kula, Yai Karebet Joko Tingkir. Nanging titi wedal sak menika Yai Karebet Joko Tingkir menika sampun gadhahi panguwasa. Sampun dados sultan wonten ing Kasultanan Pajak. Nanging kula kok kapang pengin sapejagong dhateng Adi Karebet Joko Tingkir. Menapa saged kelampahan Yai Sultan? Denging menapa mboten saged, Kakang? Matur suwun Yai Sultan. Kersanipun anggen kula sapejagong menika mboten sangga rugi. Mugia panjenengan kersa ngwalaken tandha panguwasa dalem wal saking raganipun. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih. Matur suwun. Monggo. Adi Karebet Joko Tingkir. Kakang Penjawi. Mbok yo jeneng sira kuwi ngalingi. Duk nalika bebarengan manyeswa ana ing banyu biru ngersaning Ki Majastra. Adi Karebet Joko Tingkir, Kakang Pramonco, Kakang Pemanan lan aku dalah Adi Wilo Wuragil. Nalika semono mangan tunggal saajak, turus tunggal sak bangku. Yen jeneng sira isih kelingan, nalika semono jeneng sira arep budal golek gawean, pengen suwita ning Kasultanan Demak Bintara. Ra isih kelingan to? Kamangka banyu biru lan Kasultanan Demak Bintara kuwi adoh ngliwati Kedung Sengenge. Kowe padha bingung, sakemah kowe diegukno kelawan kabeh kadangmu nganti gawe gethek kang sinungga dening bajul nganti ana lagone. Sigra milir sang gedhek sinangga bajul. Ra isih kelingan kok. Kok umpama ana lenane nganti gedhek kolek. Sing dadi korban iki dudu sira dhewe. Sing dadi korban iki Kakang Pramonco, Kakang Pemanan, aku dalah Adi Wilo Wuragil. Tur ngelingi nalika semono jeneng sira tau sumpah lawan sedulurmu kabeh. Sabaya mukti sabaya pati. Ning gene apa? Bareng saiki Adi Karebet Joko Tingkir wis mukti, wis kepenak uripe. Jor lali marang sedulur-sedulure kabeh. Tuladane kaya dening Kakang Pemanan. Ora apa-apa. Nek pancen kaya ngono aku iso gagapi. Asu gedhe menang kerae. Jeneng sira menungso kang dakah-dakah, angah-angah, angu kuwi barang kang melok. Hei, Penjawi. Tembungmu sak kecap. Ngabangake kuping. Ingsun pangarsa ana ing Kasultanan Pajak. Arep mentok tak paringake lan ora kuwi hakku. Kalamun dikawani tak ketutke dosamu. Ini menapa kok timbul saking wingking kok? Sultan, ya sadurunge wong tuwa njaluk pangapura. Dene nggonku munggah ana ing pendopo Kasultanan Pajak ora kanthi liwat kori ngarep nanging liwat kori ing mburi. Jalaran nggonku
praptoning pendopo Kasultanan Pajajaran. Iki ngujud kepengin melu nyekseni anggon panjenengan bakal paring ganjaran alas mentaok lawan abdi pemanahan. Nanging aku gumun. Kok malah ana kedadian tengkuran prayoga kaya-kaya kudu nguyu jroning ati. Sultan, sira iki sawijining pangarsa negara, sawijining ratu, pinangka kebdating kabeh para kawula saindenging jagat ing Kasultanan Pajajaran. Kudune ndarbeni watak hambek adil para marta, nggone ngrehake marang para kawula. San dungkap kaping pindho jeneng dadi pangarsa negara. Iki aja sok seneng nandur marang kaluputaning liyan, pinantenan siniram marang banyu lali. Keng tundhone ing mengkone bakal ngunduh marang woing pakarti. Sultan, langit kae dhuwur, nanging sak dhuwure langit kae isih ana langit. Dadi menungsa ki aja sok ngaku pinter. Yen isih gelem guroni marang liyan. Dadi menungsa ki aja sok ngaku dhuwur. Yen isih seneng ngasorake marang derajate liyan. Coba batine apa yen sira cukeng mulungake ganjaran alas mentaok lawan pemanahan? Batine apa yen ati sira ora mulungake alas mentaok? Wajuru Sultan, rih ning kula ngaosi dumateng panjenengan. Nggih. Wedal sakmenika panjenengan kutara nyekseni lan kawula wonten ing pajak. Alas mentaok badhe kula paringaken dumateng Kakang Pemanahan. Sultan, Nggih. jur anggon panjenengan bakal paring ganjaran bumi alas mentaok ana ngersani pemanahan. Iki kanthi atas nama panguwasa ing Kasultanan Pajajaran Hadi Wijaya apa atas nama Karebet Joko Tingkir? Wajuru menawi kula paring ganjaran dumateng Kakang Pemanahan kanthi nama Karebet nggih Joko Tingkir. Ing mangkenipun kula badhe dipun geguyu kawula wonten ing Kasultanan Pajajaran mila anggen kawula paring ganjaran awujud alas mentaok dumateng Kakang Pemanahan kanthi gelar Sultan Hadi Wijaya. Yen pancen kaya ngono, pusaka pinangka panguwasa ning Kasultanan Pajajaran. Tak kalih. Matur nuwun.